Warawa Muslimun lan riwayatake sapa Imam Muslim an Abi Dzarrin sangi sahabat Abu Dzarrin radhiyallahu anhu qol ngendika sapa sahabat Abu Dzarrin qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Abu Dzarrin hi Abu Dzar idza tabakhta marokotan hi Abu Dzarrin nek kowe masak marokotan ing marokoh marokoh itu masakan yang ada airnya ada dudoe iku biasane sop gule semasem bae marokoh tapi umume ning ngono ya gule iku wae ya wong Arab senengane gule marokoh kowe nek gawe marokoh fa aksir mengko ngekeh-ngekehno sira Abu Dzarrin ma'aha ing banyune eh banyune sing akeh lho mangke ra ngecomblang iya gak apa-apa pokoke kan sudah ada iwake kan mambu iwak kabeh. Eh. Ida tobata marakatan fa aksir maha wa ta'ahad jironaka. Eh, lan niti-niti tangga-tanggamu ben iso kebagian kabeh. Lah nek banyune mok semono nak kanggo kowe tok ambek keluargamu. Akehi. Yang penting kan ambune ambuk isih. Masak ndas pedes iku banyune mok sak genuk lah mesti mambu kabeh. Eh. Akei banyu wah iku kan doa anu sarane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam untuk kepentingan tangga-tangga kae akei banyu mergo banyu itu nanti kalau kena daging apa kikil apa-apa lah sing mbok masak dia kan jadi kaldu gurihnya sama saja gurihnya sama nanggo karek dagingnya cuwili sidik-sidik ngono. Banyune akeh kan iso entuk tangga pirang-pirang. Insyaallah.